Nek kowe becik wong ora bakal takok asalmu teko ndi. Yakin amu, apa masalah kowe becik. Enekmu mung apa apik karo liya, ngargai wong liya. Olah sasih ning wong liya. Keloro, tata krama unggah-ungguh budi pekerti kudu digawe. Kuwi iki wis puncak. Ketelu pamungkase apa? Le uripi eling lan waspada. Entek wis. Saderenge nglajengaken mirsani video sajangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Jiwa dan roh itu terus kembalinya kemana? Jiwa dan roh balik ning angen-angen nih. Wong-wong kabeh. Wong urip ki teko angen-angen, manjing ning rasa, rasa manjing ning alam gua garbo kuwi mau manjing ning donya. Ning donya kudu iso bali ning angen-angen meneh. Angen-angen ki onoke ning pikiran, rasa ning ati kandungan luwih ngisor meneh yeah. Dunyo makane jebrot lho iki ngisor dhewe dunyo ini serakangan dalanmu lho teko serakangan lha nek kowe pengin bali nangen-nangen nek yo gawe sejarah uripmu ben di angen-angen wong iki piye. Sopo tau tro. Wah, aku aneh kok jaran lho ya, dadi jaran aku engko. Nyatane aku ora diarani menungso karo menungso liya berarti kan bener aku kewan. Makane ajarane manungsakno manungso liya ampres sira dianggep manungso karo manungso liyane. Ora dianggep kewan, ora dianggep wiwitan, ora dianggep watu. Bau teke atas kaya watu wong gak lihat ya sidone sampan mati ya nempel ini watu berarti guys sejarah itu ya harus bisa manfaat harus hidup itu ada nilai manfaat ke yang lain berarti itu sehingga ya memang bisa urup ini kuwi kok diarani urup ini ya kuwi diarani urup ini nek kuwi wis iso migunani kanggo liyane kaya rokok kene kita arani enak kan ya wis empan ngurup terus kena tak rasake iki engko nek dijoli rokok liya ngono aku ya ngok Mas enak kae rasane ngono lho omong goleki sampean Pak Asrori diwehi Kang Troni ya ngok aku nek ora karo Pak Asrori serapas ya ber ya kuwi rasa sing dirasake wong liya gak kena dijoli ora kena diwakili yo. Padha ra ngeneki wong-wong. Iya to. Klik ene kan tiba. Nah. Sampean goleki aku. Jalan petuk yo ora pas ndara petuk aku. Padahal aku yo kaya ngene katokane ra tau katokan dawa. Tidak melihat fisik. Nah, kalau saya dari dulu ngono, Mas. Pakaian kita anggap nomor 100. Kowe yen wis ngerti jati dirimu aja mbok pamerke ning delikno. Piye wong ora iso ngerteni jati dirimu sing sejati? Kuwi wis lulus. Wong kuwi yen wis ngerteni jati dirimu oleh-oleh mung siji dipuji wong. Ya. Iya. Akhire loro kowe pengine mung dihargai wong. Ning gak ngregani liyane. Ketelu dadine sombong. Aku iki lho turune iki. Ya ora. Iya, iya. aku iki turune iki, tapi ora melihat ke kelakuan aku kudu iso kelakuan iki kaya kuwi kan. Iya, iya to. Nek kowe wani ngaku keturunane wong gedhe, kowe kelakuanmu ya kudu kaya wong gedhe. Ka
Kanjeng Nabi ki syafaate mergo kowe ngikuti kelakuane. Nek kowe iso ngikuti kelakuane, kowe oleh pitulungane. Mergo apa kowe mesti darane apik, wong Kanjeng Nabi ki dipisuhi meneng kok. Dipopok tayu ora nesu kok. Lha wong saiki lagi diarani nesu lho. Berarti untuk syafaat songko kelakuannya Kanjeng Nabi. Iya, tingkah laku nih, tata krama nih, adabe, anggah ungguh kita sing wajib buat tiru lakuwi. Ora apa ya? Kaya diberkati. Ndak seperti itu ya. Ya sampean ora dadi umat terus ora ngikuti ajarane iki. Terus sapa sing mbok ikuti ki asline iki? Kan salah. Kadang-kadang salah persepsi kan ya. Masalah syafaat kuwi ae lho. Wis aku takok, wong cah cilik diarani titisane mbah iki. Heeh. Iki perkara ragane apa wong iki meh padha karo iki kelakuane? Kelakuane. Ya kelakuane. Iya toh, meh padha karo iki toh. Oh, kaya titisane mbah kae. Iya. Jane ragane beda wis. Masane ataupun zamane ya wis beda. Ning kok ya kelakuane kok ya pelek. Mergo mbiyene bae iki. Lah kuwi sing diarani jiwa mlebu ning ragane manungsa kuwi dadi golek ragangan. Nah, ngraga ki ragangan kok. Sapa-sapa iso mlebu kok. Ora milih wong sugih, ora milih wong pangkat, ora milih wong derajat. Luhur iki nek pengen mlebu ning sapa-sapa ya iso wae wong kuwi jiwa kok. Ora kudu anak turune. Ya ora mesti. Apa mesti nek Pak guru anake dadi guru? Loh, iya kan? Iya. Ya ora mesti. Lah kenapa kok iso, Mas? Loh, mergo mbah-mbah mung dhisik kabeh ora guru. Ya enek sing tani, makane enek putune sing senenge tani, ya kan. Enek sing tukang ngobati wong, makane ya enek sing dadi tukang tabib. Nah, tabib. Ya kan, enek sing dijaluki tulung wong dadine dukun. Wong dukun ya jaman saiki disalah-salahke. Iya. Padahal rong enek dokter enek opo. Lali masalahe karo awale. Mergo opo saiki wis ngasilke lali karo awale. Awale kan ngulung dhisik wong. Saya suwe-suwe dikembangke. Wis dielek-elek iki mangawale wis dielek-elek nek. Lah piye kok iso bali? Padahal wong kuwi yen ngerti kawitane mesti ngerti dalane mulih. Wong kuwi ora omahmu lali kok arep mulih nek endi. Makane sak bejat-bejate anakku yen nek sik eling, mbok arep nang endi parane panggah mulih ning wong tua. Elek-eleke wong tuwa. Najan anake kaya apa ya panggah disepuro. Wilah welas asih. Diberi dan memberi. Ning nek wong tuwek gak ana ukurane, gak ana utungane. Gak ditung wong tuwek iki. Wae-wae ora tau ditung. Iya. Makane diarani dungane paling mujarab. Masalahnya tanpa hitungan. Dan ada dihitung lah balik ini piye wong. Nyuso nih pirang-pirang tahun sampai susu sing kenceng sama malah kendur. Kuwi apa arep kenceng neneh piye kowe? Sembarang. Iya kan? Rada rusak. Kowe nangis tengah wengi tangi. Iki arep mbayari piye? Lah iki kok awake dhewe apa to eleke? Ndito makame wong tuweku kuwi. Nginguk kuwi lho. Ha iki anake sampean ning Jakarta ibarate. Sampean ning Pacitan ngono kuwi. Ditelpone apa ya ndak marem sampean kan ora? Iya. Sekali-kali terus anake sampean moro ning sampean ra ketang ra nggawa apa-apa lah ya muarem to. Padha, Mas. Wong meninggal ngono.
mbok tau kirimi donga iki jane yo matur suwun ya wis wis seneng. Amin ora tau mbok parani ora yo kangen. Alah anak kok yo ora tau ngingu aku ta yo yo. Mesti ngono ta. Mulih kadang yo ora dicepaki apa-apa. Alah salah. Jane reti ora bodohan. Ning ngono kuwi nek di ya salah ya panggae. Lah piye wong adek iki omong salah ra omong ya salah. Masalahe ukurane awake dhewe iki saiki salah karo bener. Terus salah karo bener kuwi teko sapa? Wong teko omongane wong-wong kuwi. Wong salah sing wong liya ngomong salah sing enek wong liya ngomong bener. Sing salah ki sing ndi sing bener sing ndi? Wong kono enek sing ngomong bener kene enek sing ngomong salah kok didadekke ukuran. Mergo sing digoleki salah karo bener ora nggoleki bener. Angel Mas nek bener ki angel masalahe. Mergane nek bener iku kan ndak ono ndak ada duanya. Mergane kan ning dunyo wong bener kuwi yo ora dianggep wong salah yo ora dianggep wong bener. Ini nganggepe wong apik. Becik kan. Ning dunyo ki apa salah bener. Apik elek. Nek wis bener kan satu. Angane Mbah Kodese wong uripe ora usah kakean pelajaran, ora usah kakean apa. Sing penting siji, kowe uripo kanthi becik cukup. Wong becik iki yo ora kudu apik, wong apik belum tentu becik. Nek kowe becik wong ora bakal takok asalmu teko ndi. Yakinamu apa masalah kowe wis becik. Enekmu mung apa apik karo liya, ngargai wong liya. Olah sasih ning wong liya. Keloro tata krama unggah ungguh budi pekerti kudu digawe. Kuwi iki wis puncak. Ketelu pamungkase apa? Le uripi eling lan waspada. Entek wis. Kuwi arep sinau apa neh wis. Dadal aku. Urip becik, budi pekerti unggah-ungguh tata krama digawe terus eling lan waspada. Wis kuwi arep golek apa ndang? Aku pengen ajaranmu sing kaya apa iso ngalahke iki puncake iki. Kayak iki tek langsung dhuwur lho. Ning yo angel. Angel mergo apa krungu omongan kono kene iku lha akhire bingung. Iya.